Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinisepuh talah para kesepuhan sedaya, bapak-bapak sesepuh ulama dalah umarok, pangarsanipun Bapak Ki Wahid saking Windusari, ugi Bapak Isbahul Ulum dalah kengrayi rai sedaya, para lenggah kakung talah putri ingkang kita mulyakaken. Siang menika kula matur nuwun dhateng masyarakat Jedak Bandongan linangkung jamaah Masjid Al Miftah ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten namung mugi-mugi matur nuwun kula dhateng masyarakat Jedak Bandongan, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha manungsa. Menawi kula matur nuwun dhateng masyarakat Jedak ingkang kleres sama-sama manungsa menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti. Para rawuh wonten kalih tembung, setunggal Isra kaping kalih Mi'raj. Kalih tembung menika sedaya bahasa Arab. Mila nggenipun jelasaken ketawangsul dhateng aturan bahasa Arab. Isra menika menapa, Mi'raj menika menapa. Wonten kamus bahasa Arab dipun sebataken al-Isra'u lughatan as-sairu lailan mutlaqan. Isra menika menggah bahasa maknanipun tindak wanci dalu secara bebas. Duka sinten ingkang tindak, kapan nggenipun tindak, saking pundi dhateng pundi, nitih napa, napa tujuanipun, boten urusan. Asal wonten tiyang dalu-dalu tindak naminipun Isra. Jenengan dalu-dalu saking Jedak dumugi Plikon menika nggih Isra. Mudeng betul. Saking Plikon dumugi Salam Kanci nggih Isra. Melampah nggih Isra, ngojek nggih Isra. Berarti sedaya nate Isra nggih mboten. Isra menggah bahasa. Kaping kalih Isra menggah istilah. Menawi Isra menggah istilah menika tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanci dalu saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina dipun dherekaken malaikat kalih Jibril lan Mikail. Nah jenengan lek Isra tanpa penderek nggih mboten. Jenengane nginclik nggih mboten. Ngertos nginclik mboten. Terus Isra menggah istilah tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanci dalu saking Masjidil Haram Mekah tuki Masjid Aqsa Palestina kadherekaken malaikat Jibril lan Mikail. Kaping kalih Mi'raj. Wonten kamus bahasa Arab dipun sebataken al-mi'raj lughatan as-sulam. Miderek bahasa, Mi'raj menika maknanipun ondo, napa? Ondo. Terus Mi'raj maknanipun ondo. Ngetos ondo mboten niku lho. Cara Banyumas Anda mau kemana, silakan. Terus Mi'raj ki maknane ondo. Ning maksudipun sanes andanipun, akibat saking ondo kala wau, sinar wonten ondo tiang saged minggah. Maka akhirnya bahasa Arab berkembang al mi'raj lughatan as-su'ud mutlaqon. Mi'raj ki maknane munggah. Mbuh sapa sing munggah, munggah nang endi, dhuwur apa cendhek ra urusan, asal ana munggah jenengane mi'raj. Munggah nang gede yo mi'raj. Mana wit kelopo deres yo mi'raj. Mi'raj menggah bahasa. Lah, menawi mi'raj menggah istilah, minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Aqsa ngantos dugi langit 7 nitih buraq. Ki mboten itu. Numpak buraq. Ngertos buraq mboten? Iki saya kira ana buraq. Buraq ku ibu-ibu nganggo rok buraq. Mungkin begitu. Terus Mi'raj menika minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam king Masjid Aqsa Palestina ngantos langit 7, minggah ngaras mustawa sowan Gusti. Iku Mi'raj. Sedaya ngibadah niku dipun dawuhaken lewat wahyu, kejawi sholat. Sholat lewat wahyu, langsung Kanjeng Nabi dipun timbali Gusti. Iki Isra Mi'raj. Mila Rejeb niku sasi sing hebat. Perintah Allah nglampahi sholat niku boten lewat wahyu, ning langsung Allah nimbali Kanjeng lewat Isra Mi'raj. Iki. Mila wonten 3 wulan ingkang dawanipun dipun gandheng dening Kanjeng Nabi. Rejeb, Sya'ban, Ramadan. Dawanipun dipun gandheng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Dipun gandheng 3 wulan ingkang dawanipun pun gandheng nggih namung niku Rejeb, Sya'ban, Ramadan. Bab niku wonten hubungane. Rejeb nandur ganjaran, ruwah nyirami ganjaran, poso panen ganjaran. Jenengan kepingin benjang poso panen, syaratnya Rejeb kudu nandur. Mboten saged Rejeb ora nandur, ruwah ra nyirami, kok teko-teko Ramadan kepengin panen, niku panene sapa? Kapan panene? Benjang tanggal 21, 23, 21, 27, 29 wulan Ramadan, jenengane Lailatul Qadar. Ini panene teniku pikantuk ganjaran ageng sanget. Pingin panen, Rejeb kudu nandur, nggih mboten, Bu? Nek nandur main apa kathah? Syukur menawi jenengan kersa benjang tanggal 1, benjang ngalat paing, nggih mboten? Siam tanggal 1 Rejeb ganjaranipun kados siam 3 tahun. Ini orang ngaji ra ngerti. Siam tanggal 2 Senin Pon, nggih mboten? Diganjar kaya poso 2 tahun. Siang tanggal 3 nggih mboten, Selasa Wage nggih mboten, diganjar kaya siam setunggal tahun. Siam sedinten ing saklebetipun wulan Rejeb salintunipun tanggal 1 kali 3 diganjar kados siam setunggal wulan. Semono gedene Allah le mulyakake wong-wong sing padha mulyakake sasi Rejeb. Mila menjelang Rejeb niku dipun anjuraken ngetingalaken kegembiraan, menampakkan seneng, ngetokno bunga-bunga mergo tekane sasi Rejeb. Mila le bunga-bunga nganggo maca selawat leres. Wonten kiai teng Purworejo ngetingalaken bingah duginipun wulan Rejeb damel syair. Sinten? Almarhum Simbah Kiai Haji Mahmud Pacalan Modalrejo Luano Purworejo. Mbah Mahmud Pacalan Modalrejo Luano Purworejo niku damel singiran ngadepi sasi Rejeb, damel syair Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Niku sing nyusun tiyang Purworejo, Mbah Ki Haji Mahmud Pacalan Modalrejo Luano Purworejo. Termasuk keturunan Mbah Mahmud niku almarhum Pak Ki Asyuri pundi niku? Trasan. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, monggo, tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Kula nate mau singgir ngaten iki pinginane teng pundi, teng daerah Banyumas. Teng Banyumas kula maca singgir ngaten iki terbangi iso ngiringi daripada mudeng mboten. Teng Banyumas niku jajal bisa ora Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Sholatu wassalamu ala Toha Rasulillah, sholatu wassalamu ala Yasin Habibillah. Sareng Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Sareng sholatu wassalamu ala Toha Rasulillah, sholatu wassalamu ala Yasin Habibillah. Durung hijrah, durung hijrah, Kanjeng Nabi katimbalan saking Mekah saking Mekah wayah wengi ing sepihan. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat Jibril Mikail asmane. Bakdo Isra, bakdo Isra, Nabi munggah nang ayunan hingga priksa, hingga priksa. Direkam lho, nggo pujian nggih, ngetokno bunga-bunga tekane wulan Rejeb. Rejeb niku, Pak Bu, nuwun sewu, hurufe tiga: ro, ji, ba. Ro iki singkatan rahmatullah, rahmate Gusti Allah. Jim iki singkatan jurmul ngabdi, dosane kawula. Terakhir ba, singkatan birrullah, kebagusane Gusti. Jadi sing loro apik, sing siji ora. Roe rahmatullah, gematine Gusti. Nomor kalih jim, jim jurmul ngabdi, dosane kawula. Nomor tiga birrullah, kebagusane Gusti Allah. Dosane kawula diubengi gematine Allah lan kebagusane Gusti Allah. Suwi-suwi dosane dhewe mumet, wong diubengi kebagusan karo diubengi rahmat. Apa maknane? Ing wulan Rejeb niki dosa-dosa do dingapura dening Gusti. Jenengan kedah syukur dhateng Allah. Alhamdulillah menangi sasi Rejeb nggih mboten niki. Rejeb nandur ganjaran. Le nandur terus pundi? Nabi paring pituduh, tanggal 1 dumugi tanggal 10 saben dinten maos Subhanal Hayyil Qayyum. Dinten ping 100 le maos kali mlampah-mlampah kenging dipun cicil kenging dalu kenging siang kenging. Tanggal 1 dumugi 10 maos Subhanal Hayyil Qayyum. Iku bentuk le nandur. Mangke tanggal 11 dumugi tanggal 12 saben dinten maos Subhanal Ahadis Somad ping 100. Mangke tanggal 21 Rejeb dumugi 3 maos Subhanal Raufir Rahim sedinten ping 100. Iki nek ora ngaji ora ngerti. Ora ngaji kan ora maca apa-apa gitu. Dipun emut nggih. Benjang Jumat akhir Rejeb niki wonten kalimat ing perlu jenengan maos. Iki dawuhipun Kanjeng Nabi. Jumat akhir Rejeb niku jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Anggenipun maos wonten ing tengah-tengah khutbah Jumat. Nah, jenengan derek Jumatan mangke tengah-tengah khutbah, ingkang khutbah ingkang muadzin maos selawat nggih mboten, lajeng sing khutbah niku ngasuh, jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur. Ning le maos kalih celumik-celumik, ning mboten pareng maos celumik-celumik. Nggih mboten? Maosipun kaping 3 gangsal menawi mboten nyandak sak nyandake. Tiang-tiang putri ingkang mboten derek Jumatan, Jumat akhir Rejeb benjang kula suwun do kempal lenggah wonten griya-griya sing caket masjid. Napa teng mriki, napa teng mriki. Mangke mireng azan nggih, lajeng tengah-tengah azan niku do maos teng mriku napa niku. Upami tiyang putri badhe derek Jumatan nggih kenging, mboten napa-napa. Tiyang putri ing sampun Jumatan boten perlu mangsuli salat zuhur, ngoten niku lho. Pomo sok Jumat akhir nang kene dianake napa tenda iki do Jumatan kenging, mboten napa-napa. Kok jenengan tengah-tengah khutbah maos Ahmadu Rasulullah Muhammad Rasulullah dumugi Jumat Rejeb akhir sing taun ngarep lancar rezekine. Niku. Mila Ahmadu Rasulullah, Muhammad Rasulullah niku menjelang Jumat akhir kula anjuraken damel pujian minangka ngemutaken, nggih mboten? Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur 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 Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Rasulullah. Anggenipun maos sing ajeng Ahmadur, boten Ahmadur, boten, menawi ing wingking Muhammadur, boten, sing ajeng Ahmadur, boten Muhammadur. Kok ngoten? Niku ghairu munsharif, ora pareng ditanwin. Mula le maca Ahmadu, boten Ahmadur, boten. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasul. Ingkang wingking Muhammadur, sing ajeng Ahmadu niku. Niki ngamaliyah Recep niki bentuk nandur ganjaran. Niki malah nate setunggal wekdal Kanjeng Nabi tindakan ing wulan Recep dipun dherekaken sahabat Sauban. Lajeng Kanjeng Nabi miyos wonten caket kuburan. Nabi menika kendel wonten kuburan niku, lajeng Nabi ndonga. Nabi ndonga. Sahabat Sauban matur, "Dos pundi, Nabi?" Nabi ngendika, "Sauban, iki sing nang kuburan iki duwe dosa. Disiksa dening Allah, tak dongakno." Nabi ngendika, "Sauban, iku upama sing nang kuburan sing disiksa kuwi biyen ki urip sasi Rejeb gelem poso ra ketang mung sedina, ra bakal disiksa nang alam kubur." Mila penting banget poso Rejeb iki, mboten? Mugi-mugi do saged nglampahi, Allahumma. Enjang niku nggih ngapain nggih, siyam tanggal 1 Rejeb diganjar kados siyam 3, tanggal 2 kados siyam 2, tanggal 3 kados siyam setunggal tahun. Ngapain ini? Senin, Pon, Selasa, Lagi sareng. Ngapain? Senin, Pon, Selasa. Ngapain? Senin Pon, ayo, Senin Pon, Selasa Lagi. Ngapain? Senin Pon, Senin Pon, Selasa Lagi. Ngapain? Senin Pon, Senin Pon, Selasa Lagi. Ngapain? Senin Pon, Senin. Ana sing takon, piye mau kiai ini berjalan ngaji? Jawaban, ngapain? Praktis nggih mboten? Mudeng mboten? Genah mboten iku? Ana sing takon terus jawaban, ngapain? Seneng seneng apa? Pun terus ke dheweke. Lho, iki nek ora ngaji ora ngerti kok nggih. Mila ngaji niku penting, menawi saged ngaji niku saben dinten menawi saged. Sak kilen Semarang, wetan Kendal, wonten tiyang sak kecamatan saben dina ngaji kabeh. Namine Kecamatan Kali. Tiyang Kaliwungu niku sak kecamatan injing do nderek jamaah subuh kabeh rata-rata. Mangke bar subuhan, bar wiridan do ngaji, ora ketang mung 15 menit. Saben dinten Kaliwungu niku. Ora wani pasar nek durung ngaji dhisik. Ora wani nang ngalas nek durung ngaji dhisik. Walikane kula jenengan ora wani ngaji nek urung pasar sik. Mudeng mboten? Kecamatan pundi? Kaliwungu. Tiang-tiang Jetak lagu Kaliwungu wis apal kabeh. Lagu Kaliwungu apal mboten ibu? Apal jejak Kendal Kaliwungu. Ayo ajar kenal. Artinya apal. Lelene mati kethuthuk, ayo jangkrik, apal kabeh. Mudeng mboten? Wani nglirik. Mudeng mboten? Apal kabeh. Nuwun sewu, menawi saben dinten dereng saged, usaha 7 dinten sepisan padha ngaji. Nggih mboten niku? Mula pondok-pondok pesantren rata-rata gadah pengajian 7 dinten sepisan. Upaminipun Pondok Watu Congol saben Selasa, nggih mboten? Tegal Rejo saben Senin, nggih mboten? Lajeng nggih kula saben Jumat, Maron Purworejo saben Rebo niku. Ampun ngantos kawan dasa dinten mboten ngaji. Nuwun sewu, Kanjeng Nabi ngendika, "Idza madha 'alal mu'mini arba'una sobahan wa lam yujalisil ulama'a qasa qalbuhu wa jasura 'alal kabair." Nabi ngendika, dindi ana wong mukmin jaman 40 dina kok ora kumpul-kumpul karo kiai padha ngaji, titibani penyakit loro saka Gusti Allah. Siji, atos atine, loro, gampang nglakoni dosa gedhe. 40 dina kok ora ngaji, siji, atos atine. Ati yen kadung atos dikandani ra nggugu, diwarai ra gelem, dituntun rumangsa luwih pengalaman. Wonten mboten tiyang ngoten niku lho? Teko perawate ayo. Jajal ngacung. Nuwun sewu. 40 dina kok ora ngaji, siji, atos atine, loro, gampang nglakoni dosa gedhe. Naudzubillah min. Mila kiai-kiai NU bijaksana. Menjelang tekane atos ati 40 dina, hari ke-35 diadakan pengajian, jenengane pengajian selama. Ana sing pendak taat lagi, ana pendak taat kliwon. Nggih mboten? Kula suwun sing do sregep nekani pengajian selama. Ing putri-putri sepuh-sepuh tak suwun do nekani selapanan muslimat NU. Sing kakung-kakung selapanan NU. Nggih mboten? Sing putri nom-nom nekani selapanan Fatayat. Nggih mboten? Aja 80 tahun daftar Fatayat aja kaya ngono. Mudeng mboten? Sing nom-nom nak lanang do nekani selapanan Ansor. Nggih mboten? Niku dari NU niku penting. Nuwun sewu. Niku. Bila 40 dino ora ngaji ditibani penyakit loro. Kula sadurunge 40 dino, hari ke-35 diadakan pengajian malah nek sing wis do nderek tarekat sebulan pisan, sewelasan, nggih mboten, Bu? 30 dino do ngaji, jenenge napa? Sewelasan maca manakib oleh barokah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir niku tiyang soleh, tiyang soleh kok diwaca manakibe temurun gematine Gusti Allah. Pramila Nabi ngendika, "Idza dzukira sholih nazalatir rahmah." Yen ana wong soleh disebut asmane, diwaca sejarahe, diwaca manakibe, temurun gematine Gusti Allah. Yen Allah kadung gemati, lampah sak lampah serba kebenaran, nggih mboten? Yen Allah gemati, lampah sak lampah serba kebenaran. Kulahan yo kebenaran, adol yo regane kebenaran, mergo digemateni Gusti. Le nandur yo kebenaran, tukule yo kebenaran, mergo digemateni Gusti. Nek Allah ora ngedhunke gemati, kadang-kadang nanduri pari, tukule suka teki. Mudeng mboten? Mergo ora digemateni Gusti. Supaya Allah gemati, sing kerep ngrungokno sejarah wong saleh. Sejarah wong saleh disebut jenenge berjanji manakiban. Niku nyebut yang soleh. Tiyang soleh niku apa meneh nganti disebut asmane, tiyang paling soleh Kanjeng Nabi. Linangkung jenengan ngantos nyebut asma Nabi, wong ge nyebut asma gelare Nabi wae ati diparingi tentrem sing paring Gusti. Ge nyebut gelare, durung nyebut asmane. Mula guru hadroh ki cok nyebut gelare Kanjeng Nabi. Nabi gadah gelar Habibul Qalbi. Kok jenengan kerep nyebut Habibul Qalbi, tentrem atine. Disebut nggo lagu kena, "Ya Habibul Qalbi", monggo, "Ya khairal baraya ya li bil haqqi Rasul al-hidayah ya Habibul Qalbi", monggo, "Ya khairal baraya ya li bil haqqi Rasul al-hidayah ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah", sareng-sareng, "Ya Habibullah ya Sebab iki hari ulang tahun perintah sholat. Iya betul. Simbah Kiai Ahmad Abdul Haq Dalhar Watucongol, Mbah Ahmad ngendika, salat tanpa wiridan padha karo kapal tanpa penumpang. Mbah Ahmad Watucongol ngendika ngoten. Senajan kapale gedhe, kosong, ora ana penumpange, nang segara kena ngombak goyang, ditumpaki ora tenang. Mula wong salat nek ora wiridan kon tenang khusuk angel. Wiridan ki ndadekno khusuk wong kuwi penumpange. Malah Grab tanpa penumpang ra entuk duit. Mudeng mboten, Mbak niku? Mula penumpang ki penting. Mudeng mboten? Niki kula tiyang Bandung kan duwe singiran, salat sunat ojo nganti ketinggalan. Monggo nunggu imam sinambi puji-pujian, imam rawuh dikamati banjur salat, ojo bubar yen durung rampung wiridan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami wa. Salat tanpa wiridan padha karo kapal tanpa penumpang. Mila senajan kapale gedhe ning ora ana penumpange, nang segara kena ombak goyang, ditumpaki ora tenang. Mila menawi jenengan boten nate wiridan, salate kon khusuk angel, nggih mboten? Supaya khusuk nggo wiridan, supaya ajeg wiridane nganggo guru jenengane thoriqoh, nggih mboten? Badhe nderek thoriqoh Syadziliyah tengen Gus Ali Watucongol, monggo, nggih mboten? Badhe nderek Qadiriyah Mbah Mail Sempu niki Pak Lukman saking putra Mas Ulung, nggih mboten? Monggo. Ajeng nderek Naqsyabandiyah dengan Mbah Misbah Citran Bandongan sakniki Pak Hasim, nggih mboten? Monggo. Mula thoriqoh ki werna-werna, ana Qadiriyah, ana Syatariyah, ana Naqsyabandiyah, ana Syadziliyah, ana Tijaniyah. Sing ora ana ki dendengiyah, ngeyeliyah, nggih mboten? Engko suwi-suwi koclokiyah. Mudeng mboten, Mbak niku? Genah mboten niku? Mboten niku. Teng tanah Jawa niki, Pak Bu, nuwun sewu, sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri sing wis thoriqoh. Sing paling kendel nantang londo santri sing wis thoriqoh. Wonten santri sing wis thoriqoh lahir wonten dusun Tegalrejo, Kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kala wau asmanipun Ontowiryo. Sinten? Mondok teng Tegal Sari, Jetis, Ponorogo. Dadi santrine Mbah Kiai Haji Hasan Besari. Mondok teng santren Bagelen, Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dateng Simbah Kiai Haji Baidowi, santren Bagelen, Purworejo. Ingkang semare wonten Gudikan, Bantul, Yogyakarta. Ontowiryo kala ngaji ilmu thoriqoh dateng Simbah Kiai Haji Taftazani Kartosuro. Napa thoriqoh? Syatariyah, kados Mbah Kiai Imam Puro Purworejo, kados Mbah Kiai Zain Maron Purworejo. Ontowiryo ngaji ilmu gemblengan. Ilmu kanoragan, ilmune Banser, ilmune Pagar Nusa, ilmune polisi dengan Mbah Kiai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso, Salaman, Magelang. Ngaji ilmu gemblengan, bangsane nguntal gotri bareng niku. Pring petuk, kayu stigi, nggih mboten niku. Niku dateng sinten? Mbah Kiai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso, Salaman, Magelang. Antawirya menika, Bu, sedo dipun sarekaken teng Makassar, Ujung Pandang, dekat Pantelosari. Sampun nate dumugi Pantelosari? Kula sampun. Ikan kerapu di Pantelosari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak muda, konon Pantelosari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji, pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng mboten, Pak? Ontowiryo menika oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Pleburan. Bahkan oleh pemerintah Ontowiryo niku namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontowiryo patunge numpak jaran nganggo jubah serbanan, ana kerise, dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sangisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekare Bawana. Ontowiryo terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro sejarah. Niku santri ahli thoriqoh. Niku asmane asli Ontowiryo. Asmane santri Mustahar. Asmane Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Pangeran Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotobomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apa? Mbok menawi wonten ing badhe ngrekam kula wangsuli. Lho, Diponegoro niku tiyang soleh disebut asmane temurun rahmate Gusti. Mbah Mat Watu Jongol ngendika, omah-omah kok gelem masang gambar Diponegoro aman selamat. Mbah Mat Watu Jongol sing ngendika, dalemipun Mbah Mat Watu Jongol ana gambare Diponegoro numpak jaran nganggo jubah serbanan, ana kerise. Daleme Gus Nali Watu Jongol ana gambare Diponegoro. Kula nderek Mbah Mat Watu Jongol, griya kula tak pasang gambar Diponegoro, kantor pondok tak pasang gambar Diponegoro, kantor SMP, SMK, MTS, MA, kampus tak pasang gambar Diponegoro. Dengan masang sapa ayo? Kok masang Nafa Urba diganti Diponegoro. Mudeng mboten? Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Kiai Haji Abdul Malik Kedung Paruk Sokaraja Banyumas, Mursyid Thariqah Naqsyabandiyah. Di antaranya Simbah Kiai Haji Badrul Soleh Arif Purwasri Kediri. Di antaranya Simbah Kiai Haji Dikron Abdullah Pedulungan Semarang, Mursyid Thariqah Qadiriyah, dan masih banyak lagi. Wonten sing rekam mboten? Kula wangsuli asma Diponegoro. Wonten sing rekam? Ana sing rekam mboten? HP-HP pun siap. Siap 86 nggih. Nggih. Kula wangsuli asma Diponegoro komplit nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas, kula wangsuli nggih. Pun siap HP-HP nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotogomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apa? Paling mung dua selarong tok. Pramila menawi jenengan kersa tindak dhateng Kota Magelang, mresani kamaripun Diponegoro. Wonten kantor ex Karsidenan Kedu, sekarang namanya Bakorwil 2 Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran tiga. Kula sampun ningali langsung wonten Karsidenan Kedu niku. Tilaran Diponegoro tiga, sepisan Quran, kaping kalih tasbih, kaping tiga kitab pondok pesantren judulipun Fathul Qorib. Itu peninggalan Diponegoro. Tilaran pertama Quran. Lah kok Quran? Diponegoro tiyang Islam. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih? Diponegoro ahli zikir, malah torekoh. Almarhum Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh torekoh. Tilaran kaping tiga kitab Fathul Qorib, kitab pondok pesantren. Diponegoro santri pondok bermadhab Syafi'i, traweh 20 rakaat, subuhane nganggo kunut, jumatane adzane loro, salate nggo usoli, bar salat wiridan. Lho, nggih mboten? Bar salat wiridan, sadurunge salat puji-pujian, yen ruwah sadranan, nggih mboten? Do nyadran. Malah cara Bandungan tambahin nanggap kubro siswa. Do nyanyi bareng-bareng. Anake wong tani omahe nang pinggir kali lho, bareng ayo. Sapa lagi? Do misol, misol mido, nggih mboten? Mboten, mboten. Ini sejarah niki. Jadi sing paling kendel nantang londo ki santri sing wis toreko. Dereng wonten setengah tahun Profesor Martin saking Belanda berpidato ceramah di kampus Gajah Mada. Profesor Martin mengatakan dulu itu Belanda paling takut dengan santri yang sudah toreko. Sejarah. Diponegoro menghimpun kekuatan perang musuh Londo gangsal tahun 1880. Senajan namung gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis, Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Pangeran Diponegoro. Sejarah ini. Belum mana jenengan do derek toreko niki gegesang tilarane kesepuhan-kesepuhan teng Jawa zaman kula. Nggih mboten? Niki termasuk apa Pangeran Diponegoro. Kula anjuraken do masang gambare Diponegoro. Pados teng peken kathah, nggih mboten? Sing sadean kathah. Gambar napa? Pangeran Diponegoro numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerise, nggih mboten? Dipun emut-emut nggih. Timbang masang apa? Masang nafa urbah. Genti Diponegoro sejarah. Mila iki penting nggih. Tiyang soleh diwaos sejarah disebut asmane temurun rahmate Gusti. Tiyang soleh ini termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani. Niku wayah dalem Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir. Kang Rama asmanipun Sayyid Abu Soleh Jangki Dausab. Kang ibu asma Syarifah Fatimah. Syekh Abdul Qadir menika lahir malam setunggal bulan Ramadan. Menjelang lahir Kang Rama Sayyid Abu Soleh dalu-dalu nyumpena pinanggih Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, putuku Abu Soleh, kowe diparingi anak lanang dening Gusti. Nabi sing ngendika teng impen kono. Anakmu kang bakal lahir kuwi anakku dhewe, kekasihku lan kekasih Gusti. Dawuhe Kanjeng Nabi, derajate anakmu dibanding para wali-wali. Kaya derajatku dibanding para nabi-nabi. Sinareng meh subuh lahir jaler saestu cocok karo teng impen. Nuwun sewu, tiyang Jetak sak kiwa tengene kapan gadah garwa ngandut sepuh biasanya selak kepingin ngerti lanang apa wedok, nggih mboten? Menawi sakniki gampil, wonten USG lewat dokter. Riyen dereng wonten USG, lajeng do takon dukun-dukun bayi. Mergo dukun bayi iki duwe ilmu titen babagan babaran. Takon karo dukun bayi, "Mbok, bojoku meteng tuwa meh babaran, lanang apa wedok, Mbok?" Dukune kondo, "Gre, bojomu metenge lonjong apa mboten?" "Piye to, Mbok?" "Ngene, sing wis-wis nek wong ngandut kok wetenge lonjong, biasane anake lanang. Nek buntet wedok, nek lonjong lanang." Mergo wong lanang ana lonjongane iki. Mudeng mboten? Lho, lonjongan iki penting niku human interest, kepentingan kemanusiaan. Mulih tekan omah nyawang bojone ki turu nglekar nang mobil. Lonjong apa buntet? Suwi-suwi judeg, kadang-kadang ketok lonjong, kadang-kadang ketok buntet, nggih mboten? Takon dukun bayi liyane. "Mbok, bojoku meteng wong babar lanang apa wedok, Mbok?" Dukune kondo, "Gre, bojomu kemprok peresikan ngono." "Piye to, Mbok?" Dukune kondo, "Ngene, sing wis-wis nek wong ngandut kok bola-bali jungkatan, bola-bali ngilu, bola-bali nangkula, bola-bali ganti klambi, sing wis-wis anake wedok, mergo akeh wong wedok ki resikan. Tapi nek bojomu kemprok lanang. Mergo akeh wong lanang kuwi kemprok." Nuwun sewu. Kemproke wong lanang ora iso ditutupi. Wong kula semer piyambak, wonten tiyang gadah griya. Griyane sae. Masang tanggalan kalender ana gambare Mbah Kiai, kober-kobere cantele kathok jajal itu. Wong kula semer piyambak mudeng. Kemproke wong lanang ora iso ditutupi. Tapi ramane Syekh Abdul Qadir menika preso menika putra jaler ora saka dukun bayi, saking Kanjeng Nabi. Lahir menjelang subuh. Sinaran subuh nggih dumugi duha, duhur, asar. Bayi Abdul Qadir kalau sak dangunipun wulan Ramadan bertahun-tahun menawi siang mboten kersa nusu dhateng ibu. Apa maknane? Syekh Abdul Qadir kawit alit ki wis poso. Bayi wae wis poso sinten? Syekh Abdul Qadir Jae. Ini ki ndak ana bayi poso. Jetak ana bayi 50 tahun ora poso. Malah awan-awan nusu ae. Sing pengalaman nusu niki kula. Mudeng mboten? Niku Syekh Abdul Qadir niku 6 tahun apal Quran. Syekh Abdul 6 tahun apal Quran. Kula pun 70 tahun apal wal asri, falaq, bilas nggih mboten? Nek surat sing dawa-dawa Ali Imran, Wadduha sing nggih ora apal, Baqarah ya ora apal. Apale sing cendak-cendak wal asri, falaq, binas nggih, ila Quraisy apal. Nek sing dawa-dawa ora apal. Mula riyen wonten dongeng, wonten santri pondok nare tiga didangu Mbah Kiai, jenenge jeneng surat Quran kabeh. Sing loro surat sing pendek-pendek, sing siji surat sing dawa. Jenengane surat Ali Imran, surat itu banget. Mbah Kiai ndangu, "Jenengmu sapa?" "Kula Ngasri, Pak." "Jeneng surat kowe. Kowe jenengane Ngasri kudu hafal surat Wal Ngasri, wong jenengane Ngasri. Hafal ora?" "Hafal, Pak Kiai." "Jal diwaca." "Hafal wong cendhak banget." Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana fi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Pak Kiai ngendika, "Kuwi jenengane santri sebodo. Jenengane Ngasri, apal surat Wal Asri. Aku seneng duwe santri sebodo kowe." "Lah, kuwi sapa jenenge?" "Kula Falaki, Pak Kiai." "Jeneng surat meneh." Kuwi jenenge Falaq iki kudu hafal surat Al-Falaq. Hafal ora? Hafal ora? Iki jan diwaca. Hafal cedhak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Pak Yai ngendika, kowe jenengane santri gentleman. Jenengane Falaq iki apal surat Al-Falaq. Akhirnya sing cah nomor 3 jenengane niku Imron. Surate dawa banget. Didangu Mbah Kiai, "Jenengmu sapa?" Meneng wae. Rawan jawab, kuwatir kalau maca surat Ali Imran metu. "Sapa jenengmu?" Meneng wae. "Sapa to jenengmu?" Akhirnya ngaku, "Pak Kiai, kula pancen namine Imron, ning parabane kulhu." Ini kan maca kulhu. Utek Imron iku ngene iki. Mudeng mboten iki. Mula paraban ki penting, ada jalan keluar. Jajal Diponegoro kan sing kondang asma paraban. Asma asline Plengkos itu di Ontowiryo nggih mboten niku. Mula paraban ki penting, ada jalan keluar. Akhirnya kon maca kulhu. Mila zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng, wonten sahabat menawi ngimami sholat niku bar Fatihah maghrib, isya, subuh, bar Fatihah rakaat sepisan, rakaat ping kalih ora tau ganti-ganti surat Ikhlas, kulhu terus pirang-pirang wulan. Sebagian makmume matur Kanjeng Nabi, "Nabi, niku menawi ngimami bar Fatihah niku mboten nate gantos-gantos surat Ikhlas terus pun pinten-pinten wulan. Apa iya?" "Inggih." Dilalah imam kala sowan Kanjeng Nabi. Nabi ndangu, "Apa bener kuwe nek ngimami jare bar Fatihah suratnya ra tau ganti-ganti surat Ikhlas terus?" "Inggih, Kanjeng Nabi." "Maksudmu ana apa?" "Nabi, saya sangat mencintai surat Ikhlas. Saking cintanya saya kepada surat Ikhlas, surat Ikhlas saya baca terus di dalam maupun di luar sholat." Akhiripun Kanjeng Nabi mboten nyalahaken tiyang niku, malah Nabi ngendika ping 3, "Sodaqta, sodaqta, sodaqta. Bener kowe, bener kowe, bener kowe." Malah ngono Kanjeng Nabi. Malah Nabi nambahi pangandikan, "Hubbuka lil ikhlas, al ikhlas yudkhilukal jannah." Nabi ngendika, anggonmu mencintai surat Ikhlas nganti kok waca bola-bali surat Ikhlas bisa mlebokno kowe nang swarga. Nabi ngendika. Pramila menawi kiai ngimami bar Fatihah surate ra ganti-ganti, aja daru-arui. Kok malah nggo bedhekan, mesti kudu, mesti kudu, mesti kudu. Ngawur lho. Kadang-kadang lain makmum kali kalau kudu meneh. Islam itu jembar, sing ngalim pinter kanggo, sing bodho sak mampune kanggo, sing penting istiqomah. Kalau pami jenengan rapat surat-surat, mboten napa-napa, sak mampune apale kulhu, Falak, Binas, kulhu, Falak, Binas kerep diwaca mlebokne ing swarga. Islam itu jembar, sing ngalim pinter kanggo, sing bodho sak mampune ya kanggo, sing penting istiqomah. Terus sregep jamaah, sregep ngaji, sregep wiridan, sregep maca selawat, nggih mboten? Selawat ora kudu bahasa Arab. Selawat basa Jawa kenging. Wonten selawat Jawa karanganipun Mbah Mat Watu Coba. Saged ya. Selawat nganggo basa Jawa, Mbah Mat sing ngarep kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga warga Nabi suci suci. Monggo, kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan warga Nabi suci suci, kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga warga Nabi suci suci. Burung pas ini jajal alam-alam kanthi nyebut asma Allah. Latihan meneh. Hadrah ngasusé itu bareng-bareng direkam niki selawat karanganipun Mbah Mat Watucongol basa Jawa nggih. Kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga warga Nabi, suci-suci kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga warga Nabi, suci-suci. Apa? Selawat Jawa nggih kenging, donga Jawa nggih kenging. Simbah Ki Haji Idris Marzuki Lirboyo ngendika, kowe iki nek nampa donga-donga Jawa saka kiai-kiai sing mantep. Mbah Idris Lirboyo ngendika, kula kemutan, kae kiai-kiai kae donga-donga Jawa ora ngarang dhewe. Mbah Idris ngendika, kae kiai-kiai donga Jawa kae ijazah saka para wali. Wali kae donga Jawa ya ora ngarang dhewe. Wali-wali ijazah saka Nabi Khidir. Nabi Khidir nganti saiki isih sugeng menguasai bahasa seluruh dunia. Nabi Khidir bahasa apa wae iso, bahasa Madura, bahasa Sunda, bahasa India iso. Nabi Khidir yang ketemu wali saka tanah Jawa ngijazahi nganggo donga Jawa. Ketemu wali saka India ya nganggo bahasa India, bahasane Saruhan lan liya-liyane itu. Mudeng betul. Ketemu wali saka Amerika nganggo bahasane Michael Jackson. Mudeng betul. Mula ana donga Jawa saking Mbah Dalhar. Cok kula waca. Mbah Dalhar niku termasuk kiai ing asring pinanggih Nabi Khidir alaihi salam. Syekh Mahmud Cirebon niku nyusun kitab nerangno kiai-kiai nang tanah Jawa sing cok ketemu Nabi Khidir, di antaranya Mbah Dalhar Watucongol. Kula donga saka Mbah Dalhar niku donga Jawa. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat ubat muga-muga pinaringan slamet. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat ubat muga-muga pinaringan slamet. Allahumma kita fitri suti pepe suti meri. Allahumma kita fitri suti sami suti mari. Kok kula tingali wonten petugas infak mubeng, monggo dipun terasaken nggih. Mumpun napa? Monggo kaya ten putih petugas infak, monggo mau selamat kalih do ngobati penyakit nggih. Le ngobati nyontoh Kanjeng Nabi. Nabi ngendika dawu mardhakum bisadaqah. Obatono penyakitmu nganggo sedekah, nganggo infak. Pramila menawi salat mangke nggih niki ana petugas infak mubeng, jenengan ngisi infak. Niatono ngobati penyakit, mangke kondur pengajian saras kabeh. Tapi nek lek ngisi sithik obat sing murah. Bahasane diabetes, beliau cak motor mabur nggih mboten. Mudeng mboten? Selawate nggo selawat sing tidak terjadi salah paham. Sallallahu, monggo nggih sareng-sareng, monggo do ngisi infak. Sallallahu rabbuna monggo ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin. Sallallahu rabbuna. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Monggo, sallallahu rabbuna. Manfaatipun. Mugi-mugi ngraos sedaya paringono jembar rezekinipun. Gampil urusanipun, sinembadan penyuwunipun, istiqomah ibadahipun, sehat waras badanipun, kabul kajatipun, ical rentengipun, soleh solehah putra wayahipun. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Monggo kita dungani langkung rumiyin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil karim sultani. Wa maghfir lana dzunubana khatayana kullaha wa dhunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa dhunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadhihi qaryah qaryatan cedhak wa hawaliha ma'muratan bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal hudud wa kathratil jamaah wat talamid wal arzak wal istiqomah was sihhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi.